Ing kelas kabeh padha lungguh ing bangkune masing-masing, durung ana guru. Siti, PR MTK kamu wis rampung urung? Aku men lali lek ono PR MTK. Mari kok, nek garap bareng-bareng emang rasa luwih gampang. Ya jelas, sekolahku itu disiplin. Aku ora seneng karo wong sing numpang tok. Alah, gue tak perlu serius tenang. Sekolah wae rasa jadi. Kayak ngono ae kalau tugas negara. Ngomongnya kaya ngono, ora ngerti rasane wong liya sing tak dadi rajin. Latih terus wae. Kata-kata penata. Enjek bocah-bocah. Sudah Ibu. Iki ono tugas kelompok temane lingkungan sekolah sehat. Aku pengen kabeh serius kudu kerja bareng, ora ono sing numpang. Nggih, Bu. Adi, aku pengen kowe uga tanggung jawab. Catet yo. Nggih, Bu. Ayo langsung dibagi aja kok. Aku sing bagian nyusun kerangka materi. Aku sing golek bakalan catetan. Aku ae sing ngetik laporane ben rapi. Males aku ora sing nang sekolah kerjaan gak ngono. Ora iso, tapi kudu melu. Nek mung numpang jeneng, iku padha wae ngapusi. Bener iku, ora adil kamu kita tok sing kerja. Wis, gak usah tukaran. Andi tak weni tugas nggawe slide presentasi ae. Gampang lho iku, mek ngetik-ngetik lan tambahi gambar. Wala gampang tenan, ya wis harap lah. Andi langsung budal nang kantin, dolanan karo genge. Deloken kuwi, Andi kok medalanan wae. Sabar, pasti kok digarap kok. Aku ora yakin wong ngono kuwi biasane mung janji. Dheweke kabeh ngupadi Andi ora sengaja ketemu ing lorong kelas. Rek, aku ndelok Andi. Oh iya, tugas PPT ini kan sesuk dikumpul. Ya wis, ayo. Rek, iku Andi gak sih? Dumadakan Rina nduding menyang ngarep, tanda menawa dheweke wis nemu Andi. Andi, tugas PPT ini wis rampung durung? Lali aku. Hehe. Hah? Lali? Ya apa sih? Ya apa kita terusan? Kowe ora tanggung jawab blas. Ya wis langsung lapor wae. Wis, ayo diwenehi kesempatan maneh. Nanging aja sampai kadung pintu sih. Ya wis, Andi, saiki tugasmu golek gambar. Gampang banget lho iku, mek cetak lan pasang. Sip, gampang kuwi tenang wae. Aku sing garap. Andi mlayu nang kantin, merga kanca-kancane padha ngenteni. Siti, Rina, lan Budi golek jajanan nang kantin. Ketok Andi lagi dolanan game karo kanca-kancane. Rek, deloken Andiku. Kabeh padha serius mikir, dhek tambah sih wis kan game ambek nongkrong. Lak ngono terus, lak bakal gagal kelompok aku. Sabar, wis ayo ndelok meneh ae. Wis ganti dina, saiki wayahe ngumpulaken tugase, tapi sisa kelompoke Andi tok. Andi ya apa? Gambare wis siap ta? Aku lali maneh. Astagfirullah Andi, ya omku sajane niat sekolah apa ora sih? Ya Allah, iki wis kebangetan lho, Ndi. Cukup di, kowe mung guyon wae. Alah, untuk tugas sekolah wae kok ora usah serius banget. Bu guru mlebu nang kelas, kaget merga bocah-bocah padha heboh. Iki ana apa rame-rame? Iki lho, Bu. Andi kaping pindho ora ngerjakake tugas kelompok. Bener nih. Nggih, Bu. Males kula. Andi, saiki kowe kudu tanggung jawab. Presentasi tak ganti-ganti tugasmu dhewe. Kancamu mau dadi pengamat. Hah, tenang, Bu. Mboten saged rembungan malih. Ora ana rembungan. Iki kanggo pelajarane. Sakwise mulai sekolah, Andi ora langsung mulai. Dheweke ngerjakno tugas sing awale dikerjake bareng-bareng. Dadine dikerjake dhewe, merga dheweke males.
Ya Allah, apet banget ngerjakan dewe. Yen wae aku ngerjakan bareng saka awal, mesti ora bakal angel kayak ngene. Aku sing salah, aku bakal berubah. Wis wayahe presentasi. Andi majune ngarep kelas. Dheweke deg-degan. Izin merga maju dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki kula badhe presentasi tema kelompok kula yaitu menciptakan lingkungan sekolah bersih dan sehat. Dheweke maca karo keringetan merga deg-degan. Kanca-kancane padha serius perhatikno Andi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanca-kancaku, aku nyuwun ngapura, wis gawe repot. Aku janji ora bakal baleni maneh. Iki yang berminda ngomong baik. Nesu nanging nek kowe tenan berubah, minta maafin. Iki dadi pelajaran kanggo kabeh. Kerja barengku penting, nanging ora iso sukses dhewe. Iki sing jenenge sembodra, tanggung jawab lan rukun bareng. Sembodra! Enggak, Bu. Ngono, ora ngerti apa sih. Andi aku pengen kowe bener iku. Apa? Bener iku apa nih? Coba lapai muci aku. Coba lapai muci. Bener iku, ora adil emang kita. Ya jelas, sekolah gue kudu sing rajin. Iki ono tugas kelompok temane sekolah Rek, ayo belai Andi. Lali, ya apa sih? Ya apa kira tulisan? Kau ni apa? Kau tinggal sini ke? Wes, ayo diweni kesempatan maneh. Wis ah. Duh. Sip, gampang tenang gue. Apa gue injek aja ya kepalanya? Apa gue tonjok aja? Aku sing garap. Ya Allah, Di. Macam meringis ta? Ya Allah, please. Ya Allah, Di. Kone kuku bangetan. Iki lho, Bu. Andi kabeh Apa nih? kerja ke tugas kelompok. Apa nih? Cukup di. Lho ono ndiku. Kabeh padha serius mikir dheweke malah.